Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Budiyana Dayak kanthi irah-irahan metu saka kubur. Ing sawijining dina putra ragil almarhum Farah Herman kang isih umur 10 taun dikagetake dening jedule ibune kang wis 3 sasi tinggal donya. Wektu iku Herman kebener nonton TV ing ruang keluarga. Nalika asik-asike nonton TV, Herman weruh ibune kang ujug-ujug mateni TV kang lagi dheweke tonton. Ora sadar yen ibune wis tinggal donya. Herman bengoki ibune. "Bu, aja dipateni TV-ne. Aku lagi nonton iki lho." Pambengoke Herman polos ing etungan detik. Ibune kang nganggo klambi ireng kang biasa dianggo ing wektu isih uripe ilang embuh menyang endi. Bapake kang mentas wae rampung wudu arep sembayang maghrib kaget krungu Herman nyeluki ibune. "Kowe iki mentas ngopo, Her? Kowe nyeluki ibumu lan menging mateni TV?" pitakoni bapake. "Iya, Pak." Sawise diwangsuli dening Herman, bapake kaget sanalika sebab Herman bener-bener weruh ibune kang wis tinggal donya, urip maneh lan mateni TV. "Ibuku nganggo klambi ireng lan sarung warna coklat kang biasa dianggo nalika isih uripe," critane Herman. Maune Amir bapak Herman ngira putrane nglindur utawa si ragil kebener berhalusinasi merga kangen marang ibune. Nanging sarampunge salat maghrib, Amir dikagetake maneh dening wewujudan ireng ing ruang sembayang. Sawise digatekake temenan, wewujudan iku jebul sosok Farah, almarhum bojone kang wis menehi putra 3. "Oh, Gusti, napa menika Farah?" batine Amir takon. Amir agi-agi nututi menyang mburi. Bareng tekan pawon, Amir weruh kanthi cetha bojone kan ngadeg mandeng dheweke kanthi praupan pucet, ndeleng matane warna putih. Farah nganggo klambi ireng lan sarung coklat kesenengane nalika isih urip. "Farah, kowe ta iku?" pitakone Amir. Merga wis dadi memedi, Farah ora mangsuli babar pisan ing etungan detik. Sawise ditakoni, sosok Farah uga ngilang metu liwat cendela kang durung diinep. "Farah, Farah, menyang endi kowe?" Amir tambah penasaran. Wiwit bengi iku Amir dadi ora tentrem, mripate ora kena dieremake lan Amir babar pisan ora bisa turu. Jantunge wiwit deg-degan lan batine uga resah. Perasaane ujug-ujug uga dadi ora karuan. Pikirane adoh kemleyang tumuju sosok bojone kang banget ditresnani iku. Uga kelingan kenangane endah ing Kali Musi kanthi numpak prawu wong loro. Batine Amir, apa Farah kang wis tinggal donya bisa urip maneh lan dadi memedi kaya iku. Sadurunge pitakonan iku kejawab, Amir digetak dening jeritan Romelah, bojone Hamid. Tangga mepet pager.
Amir agi-agi mlayu metu lan takon marang Romelah. Romelah gledak ing jugan omahe, semaput. "Keneng apa, Bu?" pitakone Amir glagepan. Merga isih semaput, Romelah ora bisa mangsuli pitakone Amir. Nanging mripate bojone Hamid iku mentelengi Amir kaya arep nesu. Sawise ngombe banyu putih kang dirapal-rapali dening Hamid, ibu muda iku pungkasane sadar. Nalika sadar dheweke crita yen mentas wae ditekek dening Farah, almarhum kang wis 3 sasi kepungkur dikubur. Bojone sampean urip maneh lan kanthi cetha dak sawang praupane, nanging melenge kabeh putih lan untune ana siunge loro, kandhane Romelah. Hamid jumblak krungu crita bojone iku. Dene Amir mung meneng lan ndingkluk ora bisa mbantah maneh. Sebab dheweke lan putrane Hirman mentas wae weruh Farah ing omahe. Amir njaluk marang keluarga Hamid supaya ora nyebarake crita iku menyang njaba. Amir ngaku isin lan sok yen akeh wong weruh Farah dadi memedi. Tumrap manungsa apik-apik mligine Amir kang sregep menyang masjid bakal sok yen warga padha weruh almarhum bojone dadi memedi. Ora mung aku, kabeh anak-anakku bakal sok lan ising dening aib iku. Tulung simpenen crita iki lan aja nganti metu. Pengarep-arepe Amir. Amir duwe penemu yen saben wong kang mati dadi memedi biasane wong kasebut nalika uripe jahat. Kejaba kakehan dosa marang sepadha. Dheweke biasane uga duwe ati bosok nalika uripe, sirik, dengki, iri lan demen ngrasani. Nadyan tresna banget nanging dak akoni yen bojoku wis nglarani atine wong akeh kanthi dadi rentenir, ngakune Amir. Pancen Amir ngerti temenan masalah watake bojone iku. Nalika uripe bojone dadi lintah darat lan nganakake dhuwit. Yen korban kasep mbayar, Farah ora peduli langsung njupuki barang-barang kang aji kanthi peksa. Malah kerep uga nindakake kekerasan kanthi nggawa prajurit penagih utang kang dumadi preman-preman. Kejaba akeh nyiksa korban, Farah uga kondang maneni bojone. Duwe ati sirik, dengki, iri lan cangkeme pedes banget nglarani atine wong. Wektu Farah dimakamake ing kuburan Talang Ngayu, para takjiah wis cubriya yen matine Farah ora sampurna sebab kejaba lemahe kanggo ngurugi kuburane kurang banget. Ing jero kuburane uga mili banyu lan nglumpuk akeh orong-orong. Jarine wong yen manungsa tukang nglarani atine wong liya, kuburan bakal ciut lan akeh orong-orong lan ula ing kuburane. Bener wae, sawise 3 sasi dikubur, mayite Farah bangkit maneh. Saben sore ngarepe azan maghrib, kuburane mlethek ngetokake beluk putih. Beluk iku nglumpuk banjur malih wujud kaya blegere nalika urip. Bidane dheweke malih duwe siung lan meleng putih lan praupane kang pucet tanpa getih. Karipta dening Budiyana Dayak. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 17 tanggal 6 Desember
2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun.